Nuwun para miyarsa ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jagandika sedaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan kaliyan kula Fadila Nursyarifah wonten ing acara waosan cerias cekak. Wekdal punika sampun sumadya ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan. Ludruk Seratan Supardi. Mugi atur waosan cariyos punika ketampi kanthi reraning penggalih. Sugeng midhangetaken. Ludruk Cak Barman isih nglesot ing dadunan. Pimpinan Ludruk Eka Dwijaya sing wis nonil ing Desa Jatisari 2 minggunan kuwi isih konsentrasi nebak angka dadu sing bakal metu. Batuke jengkerut mripate menteleng mandeng marang bathuk ireng kang nutupi mata dadu. Telung tombokan wis meleset. Kerinan iki mau tomboke loro 35 nanging metune 4-2-3. Umpama mau metu, genah dheweke wis ngadeg. Njur golek kopi lan gandos ing warunge majikan. Embuh durung wayahe apa pancen awak kang apes. Olehe tombok kawit mau kok durung nembus. Kamangka udune ya mung kari sepisan iki. Duit 500 til kuwi ditombokake. Yen ora metu, alamat ana weteng ligek. Utang, sapa sing diutangi? Kanca dhewe ya padha-padha oleh kasrakat. Wong-wong desa dheweke rangu-rangu. Iya yen dipercaya. Ing batuke Cak Barman ana etungan, sawijining ramalan. Cak Barman ngamal. Mesti wong desa kuwi ora bakal percaya yen diutangi. Sebab kapan oleh nyaur, wong maine wae arang-arang. Seminggu pisan. Kuwi wae sing nonton ora patiya njejet. Ngutangi pemain ludruk padha karo mbuwang duit. Tembung pait kuwi kudu kerep dirungu. Nanging Cak Barman ora murina. Jir kabeh kuwi nyatane pancen mengkono. Ludruk sepi penonton. Dongane Dremimil. Dadu menika laranganipun negari. Nanging kula betah gesang. Kula betah madang. Mbok inggih panjenengan berkahi ya Allah Gusti. Bathuk ireng dibuka. Sakala atine Cak Barman mekrok. Mripate gilar-gilar, dadane lega. Cak Barman mesem, polatane sumringah. Matur nuwun. 5.000 sak lembar disaki. Cak Barman ngadeg. Mirih saka dadunan. Bandar dadu misuh jroning batin. Pirang-pirang bengi pimpinan ludruk kuwi tansah ngeneki duwite. Diitung-itung wis 70.000 duwit bandar disaki Cak Barman. Asem kok, angger menang kok terus leren. Ujare Kasimo. Kepengen ngeneki duwite kok angel timen. Ya ben to, wong ludruke ya ora main ngono kok. Mesakake, ben do mangan. Sambunge Rati kancane. Oh, saake. Ujare Kasimo mencureng. Pancen bener, Eka Dwijaya sing nonel ing Jatisari lagi apes. Sebabe desa Jatisari kaya desa-desa liyane. Lagi krisis. Lagi keterak larang pangan. Ketiga ngerak wis lumaku 7 sasi. Sawah katon ngetak-ngetak, kamban telo. Tegalan-tegalan katon mlinas nuwuhake rasa memelas. Kabeh katon gersang katrajang panas kang garang. Mula punjere kawigaten mung ngupaya supaya kendile ora nggoling. Tinimbang dienggo nonton ludruk, lawung dienggo nempur. Kabeh wong rata-rata duwe prinsip ngono. Sedeng nonton ludruk kebutuhan nomor 2. Apa nomor 3, nomor 4, pokoke ora patiya penting. Cak, iko lho wong-wong wis do nglumpuk ning ngarep loket. Uyel-uyelan kok. Ujare Cak Gito njajari Cak Barman sing ngombe wedang.
Yen wis uyel-uyelan, anggenmu terus gelem mlebu. Mula iki kita usaha ndang main. Yen ngenteni penonton mlebu, ya ora niat main. Kita butuh mangan, Cak. Kita butuh mangan. Kita butuh urip. Bener, kita pancen butuh mangan. Kita butuh urip. Kita perlu duit. Lan duit kuwi ya saka penonton kang mlebu. Nanging apa pengalaman wingi ora kok jinglengi. Cak kita temlawung. Dheweke unjal napas, kebangetan. Jan kebangetan tenan. Kok dadak desa iki keterak krisis barang. Wingi-wingi uga kaya ngono. Padha nglumpuk ning ngarep karcisan. Nanging ditunggu nganti jam 10 ora ana sing mlebu. Ditunggu karo karaokenan kanthi tekan ngremong. Parandane sing mlebu mung etungan driji. Cak Barman mandeg anggone gojah, nyeruput kopine sing kari leteke. Pokoke mung malam minggu sing bisa kita jagakake. Yen maine mung malam minggu, sing dipangan njur apa? Tiwas main sing dipangan yo apa? Tiwas kesel ra entuk duit. Lawung tengok-tengok jujurno balung, utawa lawung dadu. Yen menang kena nggo madang. Sampean ki ketuane lho. Yen sampean ngombe wedang, kabeh ya kudu ngombe. Rumangsamu saben dina sing jatah kowe barang ki duwite mbahmu. Elekno mripatmu. Kae sandangane bojoku wis amblas kabeh. Cak kita mung meneng. Dheweke klebu pendatang baru. Saploke ning kono 5 dina kapungkur durung tau main babar pisan. Atine tambah nglanut. Apes, tiwas adoh-adoh tak parani. Rumangsaku sukete dadi. Jebule bali yo yen arep bali. Aku dhewe yo ngentekake izin kok. Yen entek sesasi iki yo arep ngalih kok. Ngalih nyang endi, Cak? Cak Barman mung meneng. Dheweke dhewe uga durung duwe tujuan nyang endi oleh arep ngalih. Ngalih ing kutha sing jarene nggon duit. Cetha yen ora payu. Kalah karo bangsane karaokenan utawa layar tancap. Yen menyang desa, njur desa endi maneh sing bisa dikritiki. Kabeh-kabeh uga ngalami mangsa kang padha ngalami paceklik karana ketiga dawa. Wis to, yen kowe arep bali yo. Aku durung duwe tujuan menyang endi anggonku arep ngalih. Wangsulan kaya ngono, ndadekake cak kita kesenggol pangrasane. Rumangsa wis disia-sia dening pimpinan ludruk Eka Dwi Jaya kuwi. Rumangsa wis disepelekake, rumangsa wis diemoi. Lho, sakjake kok rahasia men to, Cak? Aku iki cak kita, kon ra ngerti dhewe to. Elek-elek ngene wis ngundangake ludrukmu. Kon lak yo eling nyang Rembang ndek emben. Penonton banjir mergo ana aku. Ning juwana, penonton uyel-uyelan yo mergo ana aku melu. Aku iki sri panggung lho, Cak. Sajakane ditakoni arep pindah ngendi wae ora dituduhke. Eling kanca toh, Cak. Eling sejarah ngono lho. Lagi wae Cak Barman arep wangsulan. Ana panggilan saka les speaker. Panggilan, Cak Barman diharap segera datang. Sekali lagi diharap segera datang. Jam sudah menunjukkan pukul 20:30. Cak Barman metu saka warung. Ditutake Cak kita. Pikirane Cak Barman nyicil seneng. Mbok menawa bener kandhani Cak kita. Penonton banjir. Yen temenan urip-urip sesuk bisa mangan. Ing jaba penonton jan bludak temenan. Arep bomah. Dadak nganggo minyak-minyak dhisik. Nanging atine ngendelong. Bareng tekan jero panggonan pentas, dadane dielus-elus. Atine ngelangut. Jeron pentas jebul isih sepi. Sepi tenan cekake. Kene to ya. Apa pancen wong-wong kuwi ora gelem mlebu mergo eman duwite? Apa mergo ana sing nyumpet?
Kon percaya, Cak? Takone marang Cak Gito. Percaya apa? Sing nonton delengan. Cak Gito ngiderake panyawang. Atine melu nglangut. Dadane dielus alon-alon. Apa ludruk wis kesisih? Atine tambah keronto-ronto. Ora krasa mripate dadi panas. Oh, ludruk. Apa bener kowe wis kesisih? Apa temenan kowe wis kendih? Apa pancen kowe wis kepedhe dening roda-rodaning jaman? Piye saiki percaya karo omonganku mau to? Cak Gito mantuk angluh. Cak Barman kaget kepale nyumurupi Sri Panggung iki mbrambang. Mripate teles kasaban banyu bening. Aja kesusu nangis yen ludruk wis kendih, kegiles dening gelaraning jaman. Percaya, Cak, ludruk isih akeh penggemare. Masyarakat kita isih demen marang ludruk. Kon kudu sadar, waktu iki endi wae pancen paceklik. Mula duit seret, lagi larang pangan. Kita kudu maklum marang kahanan kang kaya ngene. Kita kudu mantuk hormat marang prinsipe masyarakat kang lagi paceklik. Tinimbang dienggo nonton ludruk, lawung dienggo nempur. Kepriye wae, kebutuhan primer luwih penting tinimbang kebutuhan nonton ludruk. Yen ngono, ayo dicoba, Cak. Mbok menawa wong kuwi padha duwe welas marang kita. Gelem ngelong duwite 200 kanggo tuku karcis. Seniman ora perlu njaluk welas. Alah, aja sok idealis. Kanyataan iki wis micara dawa lan cetha. Kita iki manungsa urip sing butuh mangan. Saka kurang seprapat lho, Cak, ndang persiapan. Lek ndang remong. Cak Bulet sing halo-halo melu nyuwara. Sing nonton kuwi endi? Wis to njajal diacaki. Wegah, aku kesel. Wangsulane Cak Barman tenang. Aja ngono toh, Cak. Penonton bendang mlebu jare. Kono gentikon sing remong. Aku kesel kok. Winginane maneh. Aku ya wis ngremong. Nanging kon weruh dhewe to, nganti kesel, nganti wetengku krasa lesu. Sing mlebu panggah ora ana. Saiki wegah. Pimpinan kok mutungan. Jajaran to, Cak. Sapa ngerti Dewa Fortuna lagi nunggoni kita. Aku ki yen emoh ya emoh. Cak Bulet dipandeng sereng. Yen nganti ana sing mlebu, iki lho dhuwitku 4.000 peken. Cak Bulet mung meneng. Dheweke ora kesel-kesel anggone gembor-gembor ing pengeras. Ngajak supaya wong-wong kuwi padha gelem mlebu. Cak Bulet bengok. Nanging nganti jam 10, wong-wong kuwi ndablek, ora ana sing mlebu. Wusana Cak Bulet kesel, krasa meniren. Para bapak-bapak, para ibu-ibu, adik-adik, kangmas, mbakyu, monggo kula aturi enggal mundhut karcis. Namung 200, kula aturi mesakaken dumateng warga ludruk, para bapak ibu, kangmas, mbakyu, menawi jenengan boten kersa mlebet, kula sakanca-kanca nedha napa. Krungu iklan kaya ngono, wong-wong malah padha ngguyu. Mangan watu, cah enam kidul wetan padha nyauri. Salahe ora ndang muni-muni. Suarane wong kidul kulon. Maklume Mas, mangsa paceklik ya. Wong rombongan sing do nganggo kupluk saur manuk. Ludruke tuwek-tuwek, bancine elek-elek, ora lucu. Ludruke sombong-sombong, yen padha uwong ra gelem tekok, yen ngomong saru-saru. Krungu sauran kaya ngono, sidane Cak Bulet tutup mulut. Lawung nyetel lagu-lagu karaokenan, wengine saya ngremet. Nanging sing nonton panggah ora ana. Wengi-wengi candhake, majudake wengi-wengi kang nrenyuhake
Babar pisan ora ana sing nonton. Warga Eka Dwijaya padha mbrebes mili jroning ati. Yen arep pindah menyang endi? Durung ana wewenngan. Karo meneh, pindah ki rakyat mbutuhake duit. Duit kok endi? Mbok menawa mangsa ketiga dawa iki ing endi-endi ya padha wae. Ngono pagotak atike Cak Barman, pimpinane. Gandeng wis kepepet, warga Eka Dwijaya njur berbaur karo wong-wong Jatisari. Yen awan padha tumandang kaya umume wong Jatisari. Jegoli watu-watu sak gajah-gajah, njur digeblai. Kanggo sauntara, warga Eka Dwijaya leren saka anggone Nonil. Geblai watu sak gajah-gajah ing saelore desa. Lumayan, sedina paling ora kaya 2000. Somben yen kahanan wis memungkinkan, pancen arep Nonil meneh. Saiki sing penting wong-wong seni pancen butuh mangan. Mangan kanggo urip kanggo ngurip-ngurip kesenian adiluhung tinggalane para leluhur. Mugi aturaosan cariyos punika saged dados panglipur sawatawis. Kula nyuwun gunging samodra pangaksami awit sadaya kekirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing maosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang samya tinemu. Nuwun, matur nuwun.